iki. Gesere kok atuh mepit. Lho nyapa rene iki? Iki lho golek rene waduh. Wah, cilaka ki wah. Sik. Kalau sengaja kuwi. Kok gigi siapa? Untukmu wedi lho wedi. Ayo dirayu sik, dirayu sik. Sik, Sik kok golek kok. Sing ndi? Sing Lah, sing kuduan lho, sing kuduan. Lah, sing kuduan lho. Sing lho iku sing kuduan lho. Lah aku lho. Lah. Loh, lah kok. Mbak, enggak apa-apa kok, Mbak. Enggak apa-apa, wis jinal ya. Enggak gigit. Mbak, cilongko iki. Kene wong ayu kene. Kene. Sosok angel mbak. Mas. Sing golek. Waduh. Oh, digolek le. Golek lah. Sik lagi tuh mau niki jarang goyang oleh sawer ya. Ya penting. Ayo kuwi. Situ mau niki aku iki. Gak enak jarang liyane gini ya. Loh, sing wis. Dia lah awak moro. Adekno mau apa kowe rumah sakit wae. Lah kok susah biasa. Nyapa san? Sindene sok ngelirik aku lho, Rel. Jan wae. Aku muni susah iso ngelirik aku lho. Lha gila. Mas, rumah sakit. Udah seretan. Yes. Wah, iki jan koyo nono manis tukang ngegong. Iki pengen muni wah. Wah, bisa tukang gong ini gimana? Sik. Piye wit? Lah, kok iya dah. Angkat dong, dah. Waduh, angkat dong. Yes, piye? Piye? Pak Yai iki jual mahal dhisik. Ojo ya. Ngono lho. Kredit. Ora ngerti ya. Loh, ora ngerti bapake ngempet ya. Oh, bapak nggih. Bapak. Ora ngerti bapake ngempet. Yo, ya. Iya. Kreasi jangan goyang.
aso aso eka seneng yo bisa di pondok wit gue terus di pondok robo ya digendong tapi rumah piye to kuwi yes goyang karo kuwi gak apa-apa ya coba ayo part 2 wit lah wit loh di bojomu tiba bojomu ilang lho kok yo setel Pak Mar kita wae sajae dadi bobo guru